Nah, oke. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oleh jajan iki. Apa jenenge dan iki dan? Gak roh. Oleh jajan kol Lamongan iki. Telung go satu. Kayak ngono kuwi. Kol Lamongan iki apa tak jenenge Mas Dimas sih. Nek men cacah doyan. Nah, itu jenis apa ki? Biasanya makanan khas Gresik apa khas Lamongan? Gak ngerti aku kok iki. Jadi sing ngerti komen ning short. Kayak aku Gresik kayak juga nih ini mak kode. Jumbrek ya ki apa tak gone Mas Dimas. Aku apa nggawe konten sesuai di judul kan perjalanan via Nggawan menuju Mak Dames iki, Bro. Kita di jam 12 aku bakal budal karo nggo jumbrek iki ya. Wis tak langsung berangkat ae ning ngene Mas Dimas. Tunggu ae keseruannya pas ning dalan. Wis tak lanjut sik. Iya. Sorry, Mak. Aduh. Oke, ya lali kelupaan. Pamit sih, Mama. Mak. Wis hati-hati. Nggih. Perawatan terus jalan. Nggih. Dilali salat sing betul-betul mbok bohongi aku gak salat. Bohongi apa lah? Salat kono salat kabeh cacah iki. Enggak roh aku bohongi. Wis tak berangkat Bro ya. Engko salat kok kono, salat zuhur. Masa tak video ta, Mas? Salat, Mas. Oke, berangkat saiki nganggo peda putih ya, Bro. Nah. Tak berangkat sik iki bakal lewat Nggawan aku. Pokok dinteni wae keseruane kontenku lewat Nggawan piye. Dimi kan wis enak to. Konten sing lewat jembatan via darat iku naki aku apa gawe sing lewat Nggawan karo nggo jumbrek iki. Mumpung digani doni. Oke, berangkat sik. Nah, oke Bro, jadi aku bakal perjalanan gini Mak Dames lewat jalur laut, jalur via banyu pokoknya lewat Nggawan nih kalau nanti alhamdulillah bensin doni. Jadi pada kibar di doni neng Lamongan nih. Dan bensinnya full. Oke, langsung berangkat ya. Jadi aku gak ada GoPro, makanya kamera tak cukup kayak ini. Oke, kita berangkat. Nah, oke Bro, jadi aku nyampe nih perapatan Tinggang. Jadi ini nek kanan ki arep padangan sing kayak aku dhewe lho. Dan lurus ke Tambangan dan aku apa mek lurus lewat Tambangan. Jadi intinya perjalanan menuju jalur darat kuwi jalur laut darat. Wis mumpung ijo lah biasa ya. Mumpung ijo. Oke, jadi guys nyampe Payaman dan delok pasti bakal nyampe neng Tambangan ini. Jadi nek perseberangan niku kadang-kadang kayak 3.000, kadang 5.000, tapi rata-rata ya 5.000 lah, kayak 5.000 itu sekali seberang. Nah, oke kita tinggi arep-arep wis Tambangan itu. Mentok kan jalan iki kan. Wis nyampe ning Tambangan. Dan niku Tambangan biasanya ono iket isu sampai jam 09.00 bengi. Pokok isu sampai jam 09.00 bengi itu. Oke, sekarang Nggawan dan kira wis sampai Nggawane Cirebon. Yo, oke nyampe Tambangan, Bro. Nah, terus. Oke, Bro nih. Jadi perseberangan itu 3.000 sampai 5.000. Tapi kadang-kadang aku kayak di 3.000, kadang-kadang 5.000, nggak mesti, tergantung. Dan ini bebas budal aja romono, nek wong siji ya budal, nek wong loro budal kayak ngono kuwi. Wis sekarang ini karo ngenteni Tambangan. Sedelok iki dadi Nggawan iki ya lagi surut, enggak sepiro dhuwur. Soalnya musim kemarau tenan kayane. Jadi aku bakal numpak perahu sih, Bro. Dadi nek wong 6 kan. Oh, ana sing mikir loro. Tapi biasanya wis sitok. Ono bisa maskeran, Bro. Oke. Jadi bendino lewatan kuwi kene iki nek gak enek urusan kayak ngene ape kok nang lewat kene soalnya kene ratas ceromono. Kan mari tol Tinggang mau lurus terus tembus kono Jawa Tengah, seberang itu Jawa Tengah, Jipang ngono iki. Koyo ngono iki lah cepet lah. Iki bakal numpak perahu aku pergi. Berarti per seberangan itu 5.000, kadang-kadang 3.000, tapi nek takok leke iku 3.000 jarene. Bebas sampai ke 5.000, 3.000 bebas ngono. Ngebon ya oleh cono budal saiki gak go dhuwit sesuk pas balik ngono gak apa-apa nek kenal biasa. Aku biasanya ngono nek gak ngudek receh ya ngebon ngono. Jadi aku bakal numpak Tambangan iki. Nah, jadi numpak ning Tambangan nih. Sepi lek. Jadi biasanya ruame, Bro. Mungkin sepi. Ternyata sepi.
Itu kayak ini wong siji tetep budal iki. Jadi perseberangan ini kadangnya 3.000, 2.000 sih enggak tahu sih. Orangnya tahu ya, orangnya tahu. Jadi nek perseberangan ono kadang-kadang yang kayak 3.000, 5.000 kayak ngono. Jadi gawane pas lagi surut. Ya, segera dhuwur, Bro. Oh, itu enggak Solo. Ada 5.000, kadang 3.000 kayak mana. Dan pokoknya jalananku bentinnya lagi nih, Bro. Tahu. Lagi nih terus. Ini mumpung sepi penak gitu, enggak. Perjalanan lewat darat itu. Jadi peranonnya 5.000. Jadi satu senter benar. Tunggu aja, Bro. Panas. Ini gak aman tuh, apa senang sih? Nah, itu balik. Sepi ternyata. Jadi mari kene iki langsung ke Jepang, udah lanjut perjalanan ini Mas Dimas. Yuk, hotel mana? Nah, oke, jadi ini nyampe ini Jepang loh iki. Nah, kami area Jepang. Ini langsung. Jadi kene guys masuk Jawa Tengah, Bro. Mari ngelewat Tinggawan mau kan Jawa Tengah, daerah Jepur ini. Ini bakalan melanjutkan perjalanan mana ya? Jadi lo cepet ngelawat kene, timbangan lewat Padangan mumpung nanti langsung jutul cepet. Nah oke bro, kita jadi nyampe neng Kapuan. Bisa jagi lagi, sama jagi. Sama jagi, terus kita lanjut mana ini harus ke kereta api. Jadi kalau masih nyampe Kentong terus nyampe Mas Dimas. Ini latihannya lu cepet mempersingkat waktu lah. Karo bensin cuma lebih ongkosnya nih tambangan nih mau 5.000 sampai 3.000 mau lagi sampai nih rel sepur nen Kapuan. Jadi Kapuan ini lagi mari dijandani jalannya jadi yo lumayan enak bisa perjalanan. Soalnya kan akses menuju bandara kan jadi diperbaiki jadi nanti. Nah kita naik ini sampai Kapuan di sana lagi kayak gitu. Tunggu aja sampai kok ini Mas Dimas. Nah oke, jadi mau setelah perjalanan 30 menit lagi sampai gini Mas. Jadi guys sampai nih gini Mas. Alhamdulillah sampai juga teman-teman. Guys nyampe nih gini Mas dan ini gue enak bang biasa mas sekali kayak enak bang gini. Aku tak sendirian. Langsung melebu sih. Nah oke, jadi guys nyampe di Mas Dimas dan ternyata nggak ada wong sama sekali. Kosong. Langsung masuk seperti biasa aku di sini teko. Sampai mana ini? Dan seperti biasa nggak ada wong sama sekali bro, gitu bro. Kan gini. Di dapat sih. Sumu. Nah guys, ini karena nunggu bocah-bocah sih. Ngeset laptop saya bro. Jadi perjalanan mau sekitar 30 menit lewat Tambangan dan Lajan Raya itu ya 40 menitan lah, aja 10 menit. Soalnya nek lewat Tambangan itu model langsung rata set langsung teko Jawa Tengah kayak ono. Jadi iki karo nunggu nih bocah-bocah aku bakal ngeset laptopku tak gawe ngedit thumbnail, oke? Nah oke, jadi guys nyampe ning omahe Mas Dimas dan wis enak iki. Si Ave karo si Sena wis teko, iki bakal tak kon jajal panganan lho bro.
Nah, iki kawanan adikku teko Lamongan mau. Apa kan durung pernah main nih kok ya. Tatakan sih, Bro. Lu. Kayak apa nih? Kita nih. Apa iki? Mbok. Sini apa? Alah iki yo. Celorot. Enak iki le. Masuk ke mangan iki. Iya, enak iki. Asli. Jenenge wili-wili lah perkara ini. Celorot iso wili-wil. Iki kan di makanan khas ndi? Karo nek kasen mbok. Lamongan. Lamongan ya, nek gak Lamongan Gresik iki. Pokok kono kuwi iki dadi adikku kuwi nggawa teko di sini. Aku rapat aduan tapi aku pengen ngicipi saiki ae. Coba lah. Enak iki lho. Salah. Bro. Iki mbok apa jenenge, Bro? Dadi iki panganan khas ndi komenan ngisor sing ora. Wili-wili. Iki carane main piye? Dibuka ya. Dibuka ya. Kenapa, Bro? Katanya kayak ngago apa? Aku elingi Gula bang. Iya, ini gula bang. Aku elingi mau sing dodol niki dia nganggo kok. Apa ya? Juga nampah sih. Gak nampah juga keranjang digotong gini. Rasanya dominan yang gedang ya? Masa? Cel. Gedang itu. Iya ora? Makanya sampai gedang ini. Apa jenenge nih bang? Celorot. Ah iya. Enak. Celorot ini mungkin disebut sekolah bentuknya kali ya. Kok celorotan ora? Bentuknya ini bro. Nah, kata ya. Ini nak. Kat bina aku seneng iki, cuman gulai keangel mungkin ya. Ini tapi enak. Jarang mentutulan. Kayak enak. Ini kena rasanya gue sampai ya. Bener. Enak sih tapi. Enak. Enak kok. Tapi ki nek gawe nek kakan gula bang enak sih. Nyuruh enak bro asli. Tapi aku gak mana nih. Ini ki piro sarane hargane? Nek njenenku yo biyen zaman gue SD ki gak sakit iki. Ya, kayak gini. Tapi enak. Enak, Yo, biyen tahu. aku makan dia rada kaget loh. Kok gede loh. Marem banget tadi. Ya biyen zaman gue SD rada cilik. Iki kok lama bro. Di situ ini kan mari kok lama bro. Kan iki ya. Aku ora nek wis ngene iki. Benar. Kan gue karep tak gawa. Mek ora. Aku gak akeh terus. Wis ben dinas. Ini blenger. Yo cacah kok. Enak mana? Ini jadi loh, video Mae tawani. Mae mesti dia cerita dewe tentang ini gitu. Gak usah. Ini tawani deh. Ini tuh anak-anak Mae ya, pernah si wani ngejak dewe Mae. Kawan ya. Tapi Mae saking ngesaknone, yo kan ngesakno sih biasanya mergo paham anak-anak rawani ngejak gawe video. Iku Mae Menawarkan diri kan? Yo gak menawarkan diri, langsung mlebu frame lho. Nyelonong ngono. Kayak wani perawan ya. Kayak wani. Kak, Gak wani. tawani. Gak wani. Kan Mae dhewe sibuk. Ya Mae dhewe sibuk. Gak wani bukan berarti jireh piye bro yo. Soalnya ngerteni Mae kondisine ngono ya. ngono. Nek rapat Sungkan dan Sungkan. Dan sik mau nganu rapat sik bisa omah. nah kok ngono kuwi ya. wah nanti tambahin separuh. Iya, kan enak loh. Yo Tapi nek siji keluar kan. Juara sih enggak sih. Nanti nih kakak ini kayak gini. Kering bulu. Oke bakal tak manggil jalan apa? Sakil paling murah ya ini ya. Jajal lah mau. Jajal. ojek nafa. Cek napa di bakal manggil jalan itu. Jadi ki orang podo nih. Orang. Bini kurang tak bro. Orang ini gini nih loh. Apa melikinan? Kan gosip banget tadi. Gak nek adikku ngomongmu gak celorot ve. Apa? Apa lali yo? Wilil. Orang gak iliwi lho. Lu lali aku ini tak sebutan yang video ku awal mau. Mau yang sempet dia video ini. Tapi mbok Celorot jenisnya celorot. Familiarnya dikenal dengan ini kuwi celorot. Celorot. Ini limo. Ini enak, bahan dasarnya apa? Kayak gula berarti nek Enak gula bang. gak aku nek ngrasakno anu no. Apa jenenge? Enak gedangi gedeng. Iya. Apa tepung apa? Campur-campur iki. Apa ya saya jajal di search. Celorot. Celorot. Oh iya. Iya jenenge celorot loh. CLOROT. Celorot, cerorot atau jelurut enggak? Gak jelurut. Adalah kue tradisional berbahan
tepung beras dan santan, dibungkus dengan janur atau kelapa daun dan berbentuk kerucut. Yang di sana, Bu. Tekan Malaysia bareng. Oh. Makanan ini bisa ditemui di Indonesia, Malaysia dan Brunei. Iki kayak ono kuwi. Iki panan. Asli ya, Kasih juga. lorot khas Purworejo. Di Indonesia bisa kira. Sejak langsung. Langsung review saja. Ya lah kuwi. Kudu gelem mon. Nah, ki ngarep lagi. Ya ini dulu. Lah Bu. Tadi mlebu nek piye wae. Nah, iki Balik kanan gerak. ben dintene. Homo. Kowe kok wis ngontek lho. Ini ada tak kon jajal ki we. Wis taman iki, Bro. Aku nggo jajan wino iki, Sak. Wah, balik kanan gerak. Ngonten lho. Ya. Tak jajal iki. Oh, itu napa? Ya. Oh, kuwi Apa nih menutup jenenge apa? Eh? Menutup jenenge apa? Iya. Iki jenenge tutuk beduk nang nggenku. Apa? Tutuk beduk. Tenan. Gak. Muarek lagi cak. Ora le. Beduk kon beduk iki, Bro. Pas apa petak biru? Santai nopo ya? Ya Allah, rasane piye, Mas? Aku ora santai salah tau gini, Mas. Wis kok. Bismillahirrahmanirrahim. Kacau ya. Iki neng Mbah lu. Bang. Iya. Karo kowe. Iya, pinter ya, Mas. Kowe menok kowe. Melok ya. Tahu iku. Diri Enak sih. Ki bukan enak gedang ya. Ana gedangnya yo. Ayo. Ambune rasanya Rasane gedang wis campur yo. Ya campur. Ngadut. Iya. Aku dari iso ae dak dia aku iso jane. Gedang bangun kok. Ora be aku. Wis penjajal kabeh jajal. Wis njajal kabeh. Jenenge apa kan? Jenenge iki kue sunduke apa jenenge sungri. Tanduk kebo. Tanduk kebo. Oh nek ning pring-pring kuwi. Iya, soalnya kan mereka nek tanduk. Nah, iki dadi ngono. Oh tanduke ora mrene, Bro. Cuma iki tok. Iki tok. Iki tok. Wis iki bakal dakon jajal apa jenenge si Ustaz Napali. Enak Bro, enak Bro, coba. Tahu jajan. Bro. Tahu jajan. Aduh nih. Tahu ya? Wis tahu. Lah yo. Tapi kena. Gak segede iki yo. Gak. Iki rasane dia lah manis, emangnya iya enak manis. Oke, aku ki mau keluar Mas, pakai Berman. Iki keluar. Ono. Duh, tenang kok. Iya. Iki jadi nafsune lho. Lho, ngerti ndak? Enak ya. Nah, kayak gitu. Nah, wis takon jajal Mas Dimas dari Bro. Nah, iki dadi Mas Dimas ki iki jenenge apa sih mikirnya? Dumbek. Ini gak dumbek mas carane ini. Dumbek yo, aku iki mau sekarang baku dumbek kuwi lho. Dumbek iki. Mikirnya Emang kene wong Blora arane dumbek. jeru ki petung apa jeru saiki? Petung apa sak jeru sak? Tongre. Petung kiri. Oke, jajal Mas Dimu yo. Rasane iki piye, Be? Wis jajal, Bro. Wis. Wes sih. Wis. Enggak siji ya, Fe. Iki cek enak ngene iki. Kadang iki wis kaku gak tau tak. Wis kesuwen yo. Nah, kesuwen. Iki enak wi. Enak. Enak yo. Lagi. Lagi enak gedang-gedangnya kok. Kita siji iki mbuh dipan sapa kuwi, Ben. Bang. Seneng sih. Senak wes ben kok dipan sapa. Gayane apa? Ya ini lho. Enak kan masih. Enak itu mbek kuwi. Gawean mbah kowe. Wong mbah sampean yo dhewe. Ngerara. Oh. Oh. Mbah berarti mbah sampean bayar gawe. Gak wi kok kahanan adik kok, Mas. Cukup, Mas. Gak ro, gak dikai kok ngamongan mana. Jajal anu mbah sampean gawe iki. Mbek kuwi yo. Paling gak iso minter-minter iku lho. Kok arek minter Mas iki? Enak, Be. Enak yo wes yo. Dadi iki Mas Dimas siapa sih enak ya, Bro. Ki ave sewu ibu apa tak dohi chat ave. Wes. Kita ora le. Konten lagi le. Ini pesidang lagi le. Ojo wis gak usah. Sidang ya. Malah kamar mamer. Mar pameri yo. Wis tenan. Lah iki rumah samu ya, komet lagi. Wis rasa digarap to padha karo aku. Nah, iki lho. Masyarakat sekitar. Piro? Saya yang paling disenangi. Wah. Enggak ya Mas, yo enak ya. Enggak, terima kasih Mas. Ya, terima kasih podo-podo. Regane belum Mas di sini iki. Kok ora ngerti aku. Gak ngerti ya? Gak ngerti. Wis dikai wong. Masih dulu organik bener rasanya. Rasane enak wi. Mau dikai kok teko argo. Ini gak segede kiper yo. Cilik. Cilik yo. Ya mungkin makanya kok kaget. Mergo didol
Makanya gede no. Gede no. Gede rupo. Jadi saya 20 apa 5 ya? Iya, bener. Ini aku itu kue nek sing rasane iki sepo yo. Senol senol. Mbah pas tadi ini kayak sisi tak kena napak bro. Bos sih napak lagi nanti.